Matur nuwun Cak Purwanto. Surabaya, Surabaya. Oke lur, nang sebelah kowe iki sing biasae mbok delok awan bengi su ana wong nyapu-nyapu nang ngene tengah-tengah embong. Beliau lha ya, yang koordinator. Pak sinten namanya, Pak? Rokin. Pak Rokok sama kok kau walep kayak katen dongani opo. Pak Rokim sing semangat. Pak Rokim. Sampean ini koordinator apa namanya? Kebersihan. Koordinator kebersihan. Iya. Tugasnya adalah yang koordinasi, mengkoordinatori, ngawasi arek-arek sing nyapu iku lho, Cak. Sing nyapu nang embung-embung iku ya. Terus termasuk angkutan sampah. Oh, sampean iki wong Solo ta? Wah, halus kok diayak ngono, Kak. Semar Surabaya. Lah, Pak Rohim, iku piro anak buah sampean sampean kerano dege ngresiki sak Surabaya iki piro kabeh? Sing bagian nyapu iku sekitar 1500-an, Cak. 1500. Menungso kabeh to iku? Menungso kabeh. Oke, terus Mas Bro. Terus ana sing bagian resik-resik, semprot-semprot iku, ana sing bagian jebule sampah-sampah liar iku, iku sekitar 300-an. Berarti 1800 plus sing gone saluran iku, Cak. Maksude, ya apa iku saluran? Sing resik sampah saluran iku lho, Pak. Oh, tak kira saluran pemadam kebakaran. Iku kaya sing nang nanu ya, apa selokan got-got iku, Pak ya. Dulur, ikilah ketuanya sampeyan resik-resik. Lah kota sampeyan resik iku gara-gara wong iki. Lah mengki sampe mengki keturon. Resik-resik ya bagiane sing nyapu. Sing nyapu. Iya. Cuma dikongkon wong iki. Tapi lah wong iki keturon bahaya, esok gak resik kota sampeyan. Ya lur ya, terima kasihlah kepada orang-orang yang membuat kota Anda menjadi nyaman gitu ya, Pak ya. Oke, nah, ono sampean ngomong kepingin ngomong apa nang wong sama ngomongin sampah kayak apa kayak. Nggih. Oke, terima kasih Pak Roki atas nggihnya. Wong kok lemes ini. Sing giat ngono lho, Pak. Ayo, Pak. Ayo sampean. Ayo, Pak. Cecet-cecet. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu, warga Surabaya sedanten mohon bantuannya untuk tidak membuang sampah sembarangan. Kami fasilitasi di TPS-TPS terdekat itu bisa dibuang di sana, Pak. Hmm. Itulah Pak Rokim RT 3 kelurahan. Saman koyo Pak RT ngomongin lawan Mas Ngris. Lur, ojo mbuang sampah sembarangan. Ngono lho, Pak. Kok nek mbuang sampah sembarangan bahaya. Ngono lho, Pak. Ayo, Pak. Wassalam. Terima kasih Pak Rokim.